Ayo Kakek. Kowe iki nek ngomong sapinake dhewe, Bar saiki kowe diwangsuli karo Stijo, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Stijo men gawe dadaning Pasuruyan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Kayangane tak telukke, Jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndarawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune. Mbangane mati kodhok ning kasadean Jodipati, mati ning kene tak wujuti. Langkae kuandane Baladewa. Cenggele. Kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten ah, wonten mung kaya ngenten iki ara wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih. Dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padharjo Sapraptamu. Nun nggih, sapa to kae? Ndara Stijo. Kuwi kok ora hafal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangetunipun Ndara Stijo Wilujeng. Stijo sapa to? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Stijo Bumanara Kasura. Bumanara Kasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ning Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih, Ndara Stijo Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Bagong Padharjo Sapraptamu, Sinuwun Ndarawati Wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat Bagong Padharjo Sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha sakjane gawe swara ya ora padha. Aku Setyaki, Bagong. Ayo kaya nek nang negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong Padharjo Sapraptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Gong? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya. Pun panen? Wis. Kok ora ngabari? Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Jodipati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa?
Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambah gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar nding. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah Gareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Wah tak kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku. Sowan Jelitheng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Buku senengane ora kompak kok kowe mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho, Ke belakang. iya. Ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to. Nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Meniroke kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh. Wis suwana Jelitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa.
Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ah, saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Hahaha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndarawerkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati amargi Ndarawerkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndarawerkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriku niku mengke nek Ndaragarkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya. Lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya. Lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara kok lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi, nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhake nek Gatotkaca lara ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase.
Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Hatnyanawati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Ayo. Rongsen. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Hatnyanawati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tari Emdu. Sapa ta? Aku iki lagi arep eksis e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Hatnyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sapenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni isa nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Hatnyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan sekertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Lah wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Panakawan, kowe ming batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungkuli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Hatnyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tumule aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sapenake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija ming gawe dadaning Pasuwayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen. Ter ngono. Sing ter nggo napa le? Ah ora ngomong. Aku iki mancing Petruk iki senengane ora.
Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek? Iya. Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok loro. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak kon lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki kok malah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Iya, Tru. Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awak dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Wis iki to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalah apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono batang Stijo. Babu, Gong. sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong jire, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati nang kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Gombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arep isu Prabu Ndrawati aja langsung ngono pen mono kapan tak gelandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dari sini.
ana pateh ndanging Prawadyabala Pasur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng wiswanipun Prawadyabala Traju Trisna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyawati langsung negara ing Traju Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyawati citrane tanpa beda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Anak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine nggih lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyawati kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklungane dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga tegese nandhang lara wah menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiang sepuhipun mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra ing Pringgondani. Mula kang saka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krincungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadyabala Traju Trisna benjang menapa paman ora ketang sambung Batra Lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun aja tikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayah Prawadyabala Traju Trisna
Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, Kowe takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong ora kuwi lak jajak-jajak ta, Tru. Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ra? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasanya. Lho, dheweke iki ra iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae piye? Masa sira karo utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon boyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Nek arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awu mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Labi Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ah mbok dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek ra mateng, ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong iki ra dhewe-dhewe ya. Ha iya.
Ya wis lah, gandeng wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, mbeng ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen, kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stijo kuwi duwe niat ala ora awake dhewe. Mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha ta? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca terus. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene akeh iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Kowe sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Papa keperanggul mungguh ngayuto kebaba bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo gong sapa iki Tru? Takoni sajake prajurit Ratu Trisna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Boma Narakasura. Asma? Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya nduk ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi. Kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bangga, ora usah selak. Mapano tak bondo tangan tak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing
jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundar andir nek medendeng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi ora usah cerewet kowe meneng iya sapa jenengmu Tumenggung Prawara Kindra sing mburi sapa Baron Sekeber kowe nek omong nganggo wewaton Mas hah aku ki menungso ayo tak takon karo kowe salahku apa luputku apa kok aku arep bondo hah kowe keprok watu ndasmu meneng kowe muni ya kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara pancen lara tenan-tenan lara nang Jodipati monggo iki mau Trajutresna klebon maling apa Dewi Haknyarawati terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca ngono to dasar para nyata mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur Gatotkaca ki lara apa ora kowe lah menungso ra tatanani kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe anake lara kok ora dipercaya wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe ngerincung karo kowe nek ngono kowe arep meksa karo aku ya carane sapi mang jagal sik Mas aku menungso kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah tanpa kleru kowe iso ngalahke aku sasat iso njero langit lho wani karo aku sing tak wedeni awakmu siap lho Tru lho kowe iki ngapa aku mung nantangke kok wani le rasa wedi oke rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok wani karo aku sing tak wedeni awakmu leno pangilak tebak dadamu ning marganing patimu tinjung akhirat nyawamu Prawara Kindra Baron Sekeber piye ora ngerti aku iki asline sapa ta aku ki Bagong ki sapa Bagong ki anake Semar wis ngerti Semar urung waduh cilaka iki pilar medeni piye ora ngerti Semar ya Tru ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae oke maju dibantanganku ora nglinding dasku dasmu tak gurone kowe pecah siramu kene margane matimu Pak maju terus
tumbak jebol jajam. Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-angel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep mbondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseron le nuncepke. Angelen dudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Meneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit e. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Iya. Kowe nek ndak rado kek iki angel ya, Tru. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora malang-malang utang kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar Mompong nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglesak dhewe aku. Mlasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diangkem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir.
Go meneh arite maju meneh kok. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dene aku ya, Kak. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan e, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Ush. Raine lho, Tru. Oh, raine medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah, kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo, Ponokawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladala pira. Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen, rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki, ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu, Kong. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyoi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon, "Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine, Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ile kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werduk. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng Ponokawan gawe geger negara Ndarawati. Mrene.
Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi loloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Ya. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok ledho perang. Nggih. Tata-tata lho. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun, melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki aku iki ra krungu nesu tenan. Melayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono pas kuwi. Sing jingik nang ngarep mau sapa? Kok muni ora ono? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minajingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Antrawati iki nggo prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibantu karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi nenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit tradisional melu aku ora nrimake. Oh nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge Yaya Griwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yaya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yaya Griwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Yo. Buta Raju Trisna iki. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan ning kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe pono kawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ngrampunge perkara, Stijo aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar purnyato. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe bali? Bali menyang ndi? Raju Trisna. Ratu Gusti Mujak bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Raju Trisna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye?
Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Entrata Mandura ora boleh dewa nesu. Kowe ora ngerti Entrata Mandura ora boleh dewa nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning ngarep aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora lirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tatara para mlejas kandhane ayo gawe. Nadyan kowe gedhe dhuwur, manah sastra jendramu, wonten adi kaya kaya yo. Sampe karo sekeni buri, ora lakon mati kene bola diwa derajat to. Nek bola diwa. Manus wae jajalan nentangi marang kamurkaning bandol Wantrajaya. Iki nalika Entrata Mandura, lugu karepe dhewe. Ayo gawe, prajurit tandun nang pagone. Ora bakal tak tinggal nang atiku. Wah, ute-ute macan turu bebeda sing obara. Ayo, ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandol apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombene ngene iki nek Surabaya rampung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang merga kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Diandaran lagi niki kula arep omong kok iso karo perang. Ya ya ya. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Trisna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati nggone ngupaya menyang Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak jerekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Truk ya. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Truk ya. Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Truk. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Heeh. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Yo. Ngoten nggih Sinuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih. Ya Truk ya. Lah yo ayo. Kuwi mung ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso ya ta? Heeh.
Ngono nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya Iki mau lho nonton ancur kuwi nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Ana sinun? Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa itu ndi to? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penake metu ndi? Sakaremu. Nek kira mlayu ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono mung takon kok. Lah iya. Pun nggih. Ya. Wis ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Ya. Ya wis kalau gawe wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Nggih, parang. Ya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya tak kandhake. Pati Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Parang iki. Ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon. Bagong. Ora bareng Jlideng. Anu kathah anu wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stijo. Oh iya dengu. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stijo dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong maring dawuh. Mrene kok Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglum mintonaken dewe kramanira kang kumitran ing asta kaneng asta kang kumitran ing asta neng asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa kelelanan ingkang putra bidhal dhateng Pringgondani. Aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Siak Nyanawati. Ndi? Aku njaluk sumene ana ing Perjing Traju Trisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Hak Nyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Projeng Traju Trisna mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos ora ana jamak lemraing nata Ndarawati bakal cidra
ngubaya niki ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Traju Trisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit yo, sing ati-ati. Sesuk menawi ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Garukaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu Yai Prabu Kresna. Ih, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos ing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Hagnyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Traju Trisna. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setija Gumanara Kasura. Sribala Dewa Narpati tuwin nares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Diapanon Cinawi. Oh, Koko Prabu menawi negari Ndarawati kula tilar samangke wonten raos Subriya. Manahipun anak kula pun Setija. Ya, banjur kinarya mbuktekaken menapa Garukaca menika nandhang raga menapa mboten? Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah? Yai. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Traju Trisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu. Ya. Pun Kakang mbok dawuh apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Ya. Koko Prabu latri nututi lampahipun Panakawan. Lho. Wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Hagnyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Traju Trisna menika namung damel-damel, namung badhe benthik-benthikaken Traju Trisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Tilik karo adiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang nggumiring Dengkar Paduka. Iya, Yai Prabu Ndarawati.